بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به صوت mulai pagi pun dapat berapa sampai sekarang ayah بسم الله الرحمن الرحيم فصلون awas kau pelajari jadi tek-tek pecah kape Faslun utawi iki iku fasl fisawmi kang tetep ing dalem mertelakaken poso. Yajib wajib saumu Ramadana apa poso wulan Ramadan. Bistikmali Sya'bana kelawan ulen nyempurnakno wulan Sya'ban. Salasina ing 30. Apane yauman apane dinane? Susah sing setunggal itu, wonten yauman. Jadi bistikmali sya'bana salasina yauman. Au biru'yati adlin atau kelawan ningalini wong sing adil. Ningali al-hilala ing rembulan. Ya. Jadi yajib wajib saum Ramadana apa poso wulan Ramadan istikmali Sya'bana kelawan ule nyempurnakno wulan Sya'ban nyempurnakno salasina ing 30 yauman abane dinane dadi wonten yaumane au bi ru'yati adlin atau kelawan ningaline wong sing adil siji al hilala ing tanggal. Ini mas tak mahu cerita ngaji. Ayo ngaji. Ah, apa? Pulpen, gak ketemu. Nanti. Aduh, aduh. Keri baling. Ola. Au biru yati adlin al hilala ing rembulan. Wajib bagi siapa? Ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Mukallafin kang mukallaf. Ya, mutiqin kang kuat lisaumi maring poso. Hisan ing dalam indro wa syar'an lan syara'. Nah, niki. Dadi sing kewajiban poso niku cuma tiang muslim sing mukal. Jadi nek urung balek lagi umur songo, durung haid, durung metu mani, berarti kiambake mboten wajib poso. Tapi kudu dikongkon poso aja mulai umur pinten? Hitung tahun kersane mungkin aus gede niki terbiasa. Sopo jeng yo? Kok tumben kok pengen putih. Jadi muslim wah repot putih dilokno ireng dilokno abang apa meneh. Pesantri Pak Alawi kopian abang. Sini-sini. Kala jadi poso Ramadan ini wajib dong, tapi sing kewajiban wong muslim, mukallaf, sing mampu nglakoni poso. Jadi memang awake kuat dong, lan lagi poso setengah dino sing geblak kira wajib poso. Poso ganti-ganti kalian nopo fit yang geblak. Secara hisan wa syar'an, secara hisan memang betul-betul kiat. Pun nggih. Lah Ramadan niku iso wajib nak pancen bulan Sya'ban pun jangkep 30. Jadi kapan Sya'ban hitungane wis 30, iki otomatis sesok langsung Ramadan. Atau dereng jangkep 30 baru 29 tapi bengine tanggal wis ketok. Jadi nak ngoten saged disimpulaken kewajibane puasa iki bi ahadi amren. Sebab salah sijine perkawis kali setunggal Sya'bane mun tigang dosa dadi nek 30 gak usah nunggu pengumuman jong otomatis iki ya. Lah nek makek 29 malam 30 aja traweh dhisik nunggu pengumuman iki piye iki. Ana poso apa gak lah ngoten. Qala fala yajibu mongko ora wajib apa saum Ramadan
ala kafirin ing atase wong kafir. Artinya ora wajib itu kita yang tahu, enggak wajib perintah. Juga ketika kiambake masuk Islam, ora wajib ngodoh, ngodoni mereka ini kafir asli. Wala ala sobiyin. Kambal sing koyok tenggene ruang tamu putri kan loro nduk kabeh telu sing sitok nanti nak ngene tafid. Nggih. Loh kan uang. Halo. Kan uang aja ya wis. Ah. Kok iso rasane wong telu niku. Mestah kok sing kambal sing apik-apik kan telu ya. Mbok umbah kok nanti. Oh iya, sing cilik-cilik piro? Telu. Tutu sing apik, sing endepel tapi apik ya anyar. Piro iku? Iya sing cita iki lagi. Oh, anak-anak kafe. Nah, ya wis anak kafe telu. Sing kaya ngene iki telu. Eh. Hah? Sing cilik loro. Ah, ya wis. Cuma itu orang ngerti, jangan nang nambah hafal. Qala al-muallif rahimallahu taala. Masyaallah, la quwata illa billah. Fala yajibu ala kafirin wala ala sabiyin lan ora ing atase bocah cilik. Bocah cilik ora wajib poso, Jong. Sesah cilik. Aduh. Tak cilik, Jong, ora poso, ora wajib. Tapi bagi wali sing anake wis umur 7 taun, nak pancen kuat anake kengen nglampahi poso. Berkara salatnya. Wa majnunin lan wong sing edan. Dadi nak kepengin gak poso ya edan dhisik. Kepengin gak poso. Aku iku takoki tamu yo. Bapak kula niki pun tuwa. Pun mboten saged salat. Napa saged kula genteni salate. Saiki digenteni. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kenteni sholate. Dikenteni apa nih? Sholate. Kata kok itu aneh sepiro. Akali saya tersih. Oh ya kudu sholat. Sak mampu deh. Hatta gak mampu gak kena dikenteni saya ngurip jong saya. Wong saya urip ini. Salat gendene enak. Aku jeneng wakil vokal wakil lah. Terkena lah kecuali nak semati duwe tanggungan salat nanti iso diapakno? Qadhoi. Jong. Iki kan badhe diperiksa kabeh insyaallah biidznillah gratis kaya gak bayar. Niki tak anjurno mbak-mbak pirik. Ana nduk seketuane pondok mbak. Rungu. Ya, iku sok sing periksa sing ketok sehat-sehat. Artinya begini, sing lagi pilek maksud kula, aja periksa. Sing watuk aja, sing panas aja, kok positif kula. Oh, aja wae sing pilek ambek watuk aja. Sing liyane sehat, periksa biasa, aja wedi ana sing nanggung. Maksudnya enggak usah takut, ente takut don nanti akhirnya piye ngono gak apa-apa terus. Bismillah. Iku persyaratan negara repot kita ya. Jadi mbok sing pilek-pilek iki, sing panas tuh kono apa maksudnya? Apa kan? Hah? Paracetamol. Paracetamol. Panas kelumpuk bocae sakane mungkin dino Rebo atau dino Kamis gitu. Kalau tak ngebel kono kok terus tugas rene. Bawa ambulan. Jodhi kowe rapopo kok. Ya. Rapopo aku ditanggung karo Habib Naufal, apa maneh ana sing digongkon anu ape di apa jenenge? Isolasi dhewe gak usah melu kono. Ya paham wis. Rasah kuatir, gak ana digolok jember. Mboten apa-apa. Insyaallah biidznillah. Sing bengi wiridan Yasin Ikhfa dua cocok. Qala al-muallif rahimallahu taala lan piye nduk ngakek rene rupa tu ngakek korone ngakek ngene
Alah, alah. Biar orang ngene-ngene nang wong sehat-sehat. Macul-macul ya nang ireng-ireng ya apa-apa itu. Wala ya cibu ala kafirin. Apa sing kok guyu? Ya bener amin. Hai. Ampe awake kelem-kelem tabrak srengenge. Masalah. Ya, reksa ngene iki biasane mbayar 50.000 cuk. Iki gratis nang kabeh. Ya, piye meneh. Ya Allah, pe mbayar ya terus lalu berat ya sakmene kan ya. Duit kembali untung bapakmu saya tidak kira mergawe. Allah ya Allah Gusti kok ngene dunya tapi sing ngersakna yo Gusti Allah niki. Tok dijong. Curhat karo sapa? Kok bengi matur Gusti Allah. Fa awala ala man lan ora ing atase wong la yutiku hukang ora kuat sapa man ing som liki barin krana tuwa au maradin utawa lara. Umure wis 90, Jong. Kapan poso nambah ngetheter awake. Atau loro, Jong. Loro mah nemen wis, nemen sak nemen-nemene. Wala yurja lan ora diarep arep apa buruhu warase iku marot. Wis. Lah bagi tiyang sing mboten mampu ni terus piye? Wayal zamhu lan wajib ing man la yutiku apa mudun apa sak mud likul yaumin krana saben-saben dina. Dadi kapan dia orang poso, satu hari ini diijali satu. Mau teleng-eleng min, jadi orang poso sedino bagi orang yang enggak mampu loh ya. Karena tua atau karena sakit, itu nanti bayar fidya. Pinter fidya ya? Satu mut berapa? 7,2? 2,3? Sebagai samononan, 7 on. Ya wis, mohon mafhum. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala. Wa yalzamuhu muddun likulli yaumin wala ala haidin lan ora wajib poso ing atase wong sing haid wa nufasa'a lan wong sing nifas iki mekane ora kuat secara syar'an ra kuat li'anna huma kronastune haid lan nufasa iku la yutikoni ora kuat sapa haid lan nufasa aa syar'an ing dalam cara syara' gak wajib. Walaupun itu kuat secara kisan, tapi secara syar'an buatan ku kuat. Mereka ini apa rasa? Ini khed. Wasani hima utawi kaping pindune. Loh. Wafuruduhu aja ya? Wafuruduhu utawi piro-piro fardune som. Syai'ani iku rong perkoro. Ya ini luruh. Kewajiban ini. Ahaduhuma utawi salah sijine syai'ani. Iku an niyatu niyat likul yaumin krono saben-saben dino min Ramadan saya Ramadan. Jadi tiap-tiap pagi apa bengi kangge sesuk niati bengi ya tiap dino niati bengi. Jadi niat iki ora cukup mulai awal Ramadan niat isun poso 30 hari enggak bisa. Jadi per hari kudu dinapakno diniati. Kala wasani hima utai kaping pindune syai'ani iku al imsaku iku ngeker an muftirin atau an mufattirin siapa ini an mufattirin sanging perkara sing batalaken wa yushtaratu lan den syaratakan fiha ing dalam niat. Jadi fardune poso wonten kalih. Setunggal niat nomor kaping kalih ninggalaken sedaya perkara sing batalaken poso. Ya kaya mangan, ngombe, jima, lintu-lintune. Wa ishtaratu lan niat iki kudu dilaksanakan waktu malam. Walaupun setelah niat niki nglakoni perkara sing batal poso, Jong. Mboten masalah. Obama ini niatnya maghrib, tiba-tiba kok mangan sahur, ngumpuli bujune waktu sahur, mboten masalah. Orang kudu niat meneh. Paham soleh? Paham sing dimaksud? Rondone poso no piro? Duh, gak nyentel blas. Wa yustaratu fiha iqa uha lailan wa waktuha utai waktune niat iku mumtaddun iku dadi dawa. Mimma ghibi syamsi saking surupe srengenge.
ila tulu'il fajri tumeka maring fetune fajar. Dadi waktune niat niki Jong mulai srengenge surup ngantos fajare niki metu Jong. Dadi tengah wengi niat atau bar isak ngeten atau bar traweh terserah. Sah kabeh wis. Wa ta'yinu lah niki. Ka Ramadhana. Wa yushtaratu fiha iqa'uha lailan wa ta'yinu. Lan disyaratakan apa takyin nertentu akan ke Ramadhana. Jadi poso sing dilakoni kudu ditertentu nojong. Misalnya niat ingsun poso wulan Ramadhan. Aja sampai niat ingsun poso ngetentu enggak boleh. Jadi kudu wonten takyin lan kudu ting malam. Ya niat ini loh jong. Jadi nak sebar subuh jong saat dan lagi niat buatan cukup. Wala yushtaratu lan oradin syaratakan at-ta'arrudu apa nyinggung-nyinggung lil fardiyati maring kefardhonan mboten harus nyinggung-nyinggung fardhon niku mboten harus penting niat ingsun poso sesuk sanging wulan Ramadan wa aqallul niyati utawi lagi sono utawi luwih sithik-sithik niat al-mujzi'ati kang nyukupi iku nawaitu sauma Ramadhana. Iku nawaitu sauma Ramadhana. Niat ingsun ing poso wulan Ramadhan. Nah, begitu loh. Mari kita terusane, Jong. Wis ngaten tok, iya. Niki akole, Jong. Lah sampurane. Wa akmaluha utai luwes sampurna-sampurane niat. Iku ayyaqula yen to ngucap sapa wong ing pengucap nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani, Jong. Hadhihi sanati mereka ini mudaf Jong. Jadi tidofano teng hadhihi sanah. Jadi nak mau jawab ya? An ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanati lillahi. Nah, lagi sah niatin nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi Ramadhani hadhihi sanah lillahi ta'ala. Wa yusannu lan tin sunataken apa ayyakula yang pengucap sapa wong akibah fitrihi eng dalem apa iku jengene ha'a sa'wuse bukane iku wong. Jadi setelah buka Jong, ora kok sadurunge buka ndongone niki eng lafal Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Allahumma hi Allah laka krono panjenengan sumtu poso sinten kawula wa ala rizki kalan ing atase rezekine panjenengan aftartu mokel sinten kawula buka kawula buka kawula wa bikalan kelawan panjenengan amantu iman kawula wala kalan tumateng panjenengan aslamtu manut sinten kawula wa alaikalan ing atase panjenengan tawakkaltu pasrah sinten kawula zahaba ilang azzamau tulisane gak ono Jong ora azzamau gitu hamzaine dua alif Jong. Zahaba ilang adzoma'u. Jadi pendek. Apa anglak. Wabtallat lan jadi teles al-uruku. Apa pira-pira otot. Wasabatalan tetap. Al-ajru apa ganjaran. Insya'allahu ta'ala. Ya wasi al-fadli. Hidat sing jembar anugerah. Ighfir muki ngepura panjenengan li tumateng kawula. Alhamdulillah. Utai sekabene puji iku ketetep kagungane Allah Ta'ala. Alladzi a'anani kang nulungi sapa Allah ing ingsun. Fasumtu mongko poso ingsun. Warozakoni lan paring rezeki sapa Allah ing ingsun. Faaftartu mongko buka sapa ingsun. Allahumma hai Allah waffiqna. Mugi nulungi panjenengan ing kawula. Lisyami maring poso. Wa ballighna lan mugi nyampe akan panjenengan ing kawula. Fihi ing dalem iki anapa asyam al qiyamah ing qiyamul lail niku wa ballighna fihi al qiyam wa inna lan mugi nulungi panjenengan ing kita alaihi alasyam wa alaihi ngatasi qiyam Jong kliru wa ballighna fihi al qiyam terus alaihi alal qiyam Jong aing ngatasi kiam kiamul lel wan nasuhale utai manusa niamun iku pira-pira wong sing turu
wa adhilna lan mugi nglebokna panjenengan ing kawula al jannata ing surga bisalamin serta ni selamat. Niki dungane, Jong. Nek wis bar muka, bar buka. Paslon wis gak ngreken donga, biasane langsung ae mangan, bare mangan langsung ngombe es. Kok ngajine ngorok, ngiler wis. Kene kakean ngombe kakean iki. Ya, kan. Lha apa? Faslun utawi iki iku fasl. Napa iku jengene terus siapa, Jon? Fil muftirati bi mufattirati, Jon, tasdid. Ing dalem pira-pira perkara sing batalaken poso. Al mufattiratu utawi pira-pira perkara sing batalaken poso arbaatun iku papat. Perkara sing batal lo poso niku wonten sika. An awaluha utawi kawitane iku arba'ah iku kullu ainin saben-saben kahanan wa salat kang tumeka apa ain miman fazin saking napa iku jengene manfaat dalan terus maftuhin kang dibuka tumeka ilal jawfi maring jawf perkara sing diarani jawf dadi ora kok weteng tok kaya liwat napa kuping niki niku sedaya masuk. Jadi perkara sing batal poso sing nomor pertama niki napa ain, Jong, mboten kok keluk tapi ain sing lewat dari manfaat yang maftuh. Manfaat itu apa, Jong? Irung, cangkem, dubur, golongan zakar niku jenenge manfaat maftuh yang terbuka nampak duki jauh. Jauh niku pokoke jero, Jong. Kados kuping niki ora tok weteng, Jong, balok apa banyu sing mbok lebokno mboten duki weteng. Tapi batalan apa? Poso. Kal halqi kaya dene gorokan. Wa batinil anfi napa udhuni? Wa batinil anfi lan jerune irung wa batinil udhuni kirang setunggal. Contohnya tiga yang sebagian usah. Kal halqi wa batinil anfi terus wa batinil udhuni. Lan jerune napa ku? Kuping. Saniha utai kaping pindune arba'ah. Lah saya nak suntik piye, Jong, mboten napa-napa mergane ora lewat manfaat. Nduk. Tak kawin untuk Kang Amin lho. Saniha utai kaping pindune arba'ah. Iku al-istiqa'u iku nuprih mutah-mutah istiqa'atu, Jong. Sing nusah kula sitai al-istiqa'atu, Jong, kurang tak. Al istiqaatu iku nuprih mutah-mutah. Artinya sengaja mutah-mutah, Jong. Wahya utawi istiqaah. Nah, iya, Jong, istiqaah mergane. Iku ayata amada iku yen to nejo sapa wong ikhroja, Jong, ikhroja bukan ikhroju. Ikhroja lqai ing ngetokno utah-utah. Faruk ora tau karo ndek. Ngaji pisan tok. Hah? Bikhilafi malau ghalabahu alqai'u klan berbedani yang tong lindih ing wong alqai'u apa mutah-mutah fala ya Allah kok yafturu juduk bikhilafi malau ghalabahu alqai' fala yuftiru mongko ora batal atau ora mokel sapa wong. Jadi maknanya begini, Jong, utah-utah sing mopo batal no poso itu sing disengaja. Jadi nak ora iso nahan ngelindih metu dhewe mboten batal no poso. Tali suha utai kaping telune arba'ah iku al istimna unuprih metune mani. Wahua utai istimna istinzalul mani iku nuprih metune mani bidihi kelawan tangane iku wong. Au bi mubasyaratin atau kelawan mubasyarah gepok. Nggih. Au bi takbilin atau kelawan takbil ngambung. Au takbilin apa au bi takbilin itu? Au takbilin atau ngambung au bila hailin kawan tanpa aling-aling bi khilafi nuzulil mani iklan berbedane metune mani bi nafsihi kan awak dhewe ne mani au binadzarin atau kelawan ningali au fikrin atau tafakkur angen-angen au ihtilamin atau mimpi metu mani fa innahu mongko setuhune iki wong iku la yuftiru ora
batal posone sapa wong ai bisa babi nuzulil mani ila akhirih. Jadi ngeten to. Perkara sing batal poso nomor 3 yaitu ngeluarkan mani. Yakni ndikne sengaja ngetokno. Ngetokno nganggo tangane dhewe atau tangane bojone. Nah, tangane dhewe haram jo gak kena walaupun wek-wekmu dhewe ya. Tenang sal. Apa? Haram miftah kok takok-takok apa? Jadi ngetokno mani nganggo tangane dhewe hukume piye? Haram. Jengene kitab al-istiqsa fi tahrimil is timna. Tapi nak ngetokno mani nganggo tangane bojo haram gak min? Hah? Ya apa sih ngaji? Mau lah kayak berarti terang no, kayak mingkem. Ngetok no mani, nganggut tangan di bucu, harap. Lah, ya aku nak leren tako, ya apa? Ya apa wingi? Aneh kok iku. Orang ngerti hukumnya tiba iku, Ron. Wah, muskilah ada. Aku bingung syaratin. Upacara itu atau demek bujumu ke? Nah, laki ini demek poso-poso. Trut-trut. Ya, wes batal gue. Nah, asalkan tanpa nopo ha, ha'il atau ditakbil. Takbil itu dinia tinggi yum hajar aswat. Nah, kok metuman ini batal posomu? Mula ini nafas poso, jen demek-demek bujumu. Cuma mepet-mepet, paham? Walah, wadus. Kenapa? Bedok. Nak mani ini dewi metu karepe dewi. Metu dewi gak batal no. Atau ada orang lewat miftah mbak delok. Metu mani mu poso. Dosa jelas orang delok orang wedok. Tapi gak apa. Mereka ini metu nih metu orang sebab dem. Atau angen-angen. Angen-angen tah. Pondok ini angen-angen rom. Fek metu. Loh batal poso nih. Mantuk itu win batal. Wadilah ya lucu. Wong ngaji ra nyantol blas. Enak ra kalau mutang mulai. Ra garu-garuan. Tapi gak nyantol. Ron terno meneh Ron. Pabrik roti. Kala wis tilamin. Jawat gak ngaji jawab. Ngaos ya. Sehat jawat. Kala robi uha uta kaping papate. Gak sambayang napa-apa jawat urung wayahe. Tahun ini pengumuman, gak ada orang tak rabik no. Gak ada, pray, gergetan aku. Terakhir amin ini. Pray, sampai telung tahun gak rabi. Tengok-tengok kabe. Kata izin mulai kabe. Rabi uha, apa aja kok mengingati aku terus. Tapi janjinya 5 tahun aja, gak usah bodohnya aku. Rabi uha utai kaping papate iku arba'ah, iku aljima unjima. Nah, iki sing batal poso jima, Jong. Pitahyibil hasyafati kelawan nglebokaken hasyafah. Hasyafah iki yo pucuke zakar iku sing disunati niku sithik niku. Ajare kiai kuno nak manane sungkan kelawan nglebokaken capil wojo. Iki sing repaham napa ruwet ya, Jong. Iki capil wojo dilebokno yo napa batal poso iki. Akhire opo yo sedeng lah yo ngono. Capil wojo sing dienggo Jong perang itu tentara. Kala pitayibil. Ana poran kiai kuno nak menek kok capel wajah apa rupane persis ngono. Kelawan nglebokaken khasyafa. Fi farjin ing dalem napa farji. Wes iki batal lo. Baik farjine bahaim to. Poso-poso ana wedhus. Nah, dileboni min. Piye batal posone? Hah? Posone sing sapa? Ya. Batal ta. Poso-poso mlebu nang zakar ning kene wedhus. Boten. Iki jane iki ku ngaji apa ngelamun. Hah? Lah iya iki lho. Pitangi bil hafs fi farjin. Farji iki mutlak mbo farjine al adami mbo farjine ghairil jami. Lane bener. Dari anakku kangkang parah. Ini parah banget tenjong. Becek sithik ra iso, dek ra sithik lah kayak ngene iki. Duh, parah kabeh. Ayo, Miftah, ana wong pas poso. Zakare dilebokno teng ngene, verjine kucing. Batal lho Miftah. Sing batal sing ndi? Apa kabeh apa
sebatang si tak tak. Jalur itu. Eh? B? Kucingnya gak batal. Ya, clear jawaban. Wong kucing ora poso. Tembung ora batal. Aku nak poso, ya Ron. Masyaallah. Pahamin, pahamin. Piramin perkara semetal apa samin? Lah kita putih lho piro. Ya Allah, ya Rabbi min, ngene iki kok kawin kowe min. Apa cici melebune ain lewat man fatilal jauh loro sengaja mutah telu sengaja ngetokno papan ji jima walaupun boten medal mah manini wala wasyartul muftiri wasyartul mufattiri jangan aja muftiri mulai mau utawi syaratnya perkara sing batalaken. Jadi kalau mufattir perkara sing bat. Nak muftir wonge. Ayyaf'alahu iku yen to nglakoni sapa wong ing iku al-mufattir amidan hale wong sing jarak aliman hale wong sing weruh zakiron hale wong sing eling lisomi maring poso muhtaron hale wong sing milih dalan. Jadi perkara sing batal lo poso saking batal lo iku nak dilakoni kanthi sengaja lan sing lakoni ngerti nak iku batal lo poso ngerti nak iku haram lan kiambai eling nak ndekne poso lan boten dipun paksa berarti nak kiambake niki lali cung pas poso mangan sak piring batal enggak ya alkhis sebabnya apa lak rokokan batal poso enggak alkhis sebabnya apa berarti apa nak cara kowe piye rokokan pas poso iki lho kok rokokan iki mboten puasa lho ngakuron. Qala al-mu'allifu rahimallahu taala. Ucah kok rokokan. Rokokan nggarai lambe ireng. Lambene wis ireng. Rokokan nambah ireng kaya areng. Qala falau akala mung lamun mangan sapa wong. Au syariba atau ngombe sapa wong. Nah, wonten tiyang kok mangan atau ngombe pas poso niki. Awistem nah. Atau nubreh metumani sapa wong. Sengaja ini nubreh metumani. Berarti ngetok noma. Mani. Awistako atau waisi sengaja mutah-mutah. Ya nubreh utah-utah ini sengaja mutah-mutah sapa wong. Aw jama'ah atau njimak sapa wong. Nasian lho, engko sik kliru jong, ngeten mawon. A falau akala au syariba au istamna, au istako ajam. Atau nuprih mutah-mutah sapa wong. Mutah-mutah sapa wong au jama'ah atau jima' sapa wong nasian hal wong sing lali lisom. Dene sengaja jong mutah-mutah, tapi lali nak dene po, poso mboten napa-napa mboten batal. Au makruhan jong. Kliru jong. Au mukrohan jong genti. Nasian lisomi au mukrohan ngoten. Atawa hale wong sing dipaksa mukrohan bukan makruhan. Au jahilan atawa hale wong sing ora weruh. Ma'dzuran sing diuzuri. Fa innahu mongko sedune wong iku la yuftiru jeng yaftiru. La yuftiru iku ora mokel yani ora batal posone sapa wong. Ke pas poso jong lali mangan atau ngombe. Atau ngetok nomani lali nak ke poso. Atau sengaja tapi dipek. So atau ini orang ngerti hukumi. Jahil makdur lagi masuk Islam misalnya. Ini kibatu nopo-nopo kap. Woy ngaji. Tak ada isak tapi. Qala faslun ay hadha faslun. Bi anwa isomi kang tetap ing dalam meretelakno piro-piro warnane poso.
anwa usawmi utawi pira-pira warane poso iku arbaatun papat. Nah, macam poso ini kuantan sekawan, cung. Al-awalu utawi warna kang kawitan al-mafrudu iku poso sing difardhoaken. Wahua utai al-mafrud iku saum Ramadan apa sebulan Ramadan. Nah, iki poso teng bulan Ramadan iki sing wajib. Wa saum bulan poso al-manzuru sing dinadari niki juga wajib. Wa saumul qada'i lan poso qada. Wa saum bulan poso fil kafarati ing dalam pira-pira kafarah. Kafarati dzihari kaya pira-pira kafarati dzihari kaya kafarati dzihar. Wal qatli lan mate niki sing poso wajib jung poso Ramadan poso sing dinadari poso qada kaya wong haid pas Ramadan boten poso terus qada lan iki juga wajib terus poso-poso sing teng kafarah jung kaya dene wong misale pas suboto nerjang subotone kan kafarah atawa bar mateni wong wajib bayar kafarah gak kuat merdekano budak gak kuat niki akhire poso-posone dadine wajib kafarati dzihar juga begitu kaya dene kafarah meneh wong jima teng wulan Roma pas puasa Ramadan jima niku kan wajib bayar kafarah nek ora kuat merdekano budak mboten kuat puasa syahrain apa mboten kuat niki wajib po puasa syahrain mutata bi'en. Asani utawi warna kang kaping pindho al-muharramu iku poso sing diharamno. Aisyah, masya Allah, tak pernah pecut. Al-muharramu iku poso sing diharamaken. Wahuwa te muharram iku saumul idaini iku poso riyoyo luru. Yani poso ing dalem riyoyo luru. Idul fitri kari idul adha. Wah, kesergepen jom. Lagi mondok pertama poso dino id. Ah, kala wa ayyamit tasyriki ya, wa ayyami hajam. Ya, kita pikir. Lan piro-piro dino tasyrik. Yes, wa ayyami. Wa saumul haidi lan poso ni wong sing haid wa nufasa ilan wong sing nifas. Pemuitok sing lagi haid atau lagi nifas haram poso. Wa saumu yaumi syakki lan poso ing dalam dina syak bila sababin kawan tanpa sabab. Poso dina syak iku dina kang kaping telung ulus sanging wulan Sya'ban. Wis rame jong jarene poso tapi gak ana syahite. Cuman kabar tok. Lah iku dipasani haram gak boleh. Paham wis? 30 Sya'ban tapi dia yang wonten sing ru'yah atau dikabarno wonten tapi tiang yang mboten saged diterima syahadai. Kala wa saum ay poso haram ning dina syak kecuali ana sebab. Misale sebab kaya poso qada atau nek ning duwe wiridan dong. Kaya poso Daud, sret-sret ngoten poso gak poso lah pas ketepaan poso pas dina syak. Wa saum nisfi lan poso separo yani poso ing dalam separo asani kang kaping pindho min Sya'ban. Ing wulan Sya'ban. Illa ayyasilahu angin to nyambung sapa wong ing saumun niswitsani bima kan perkara qablahu kang ing dalem sadurunge an niswitsani min Sya'ban. Misale ki ambake poso tanggal 15 terus tanggal 16 bulan Sya'ban poso mboten apa-apa. Au yasumahu atawa poso sapa wong ing iku saumun niswi atsani dadi illa ayyasilahu angin to nyambung wong ing saumun niswitsani bima qablah au yasumahu li sababin krana sabab kados misale qada misale mboten napa-napa qada atau pas ketepaan teng pengadatane. Jadi begini lho cong wulan Sya'ban niku nak mulai tanggal 16 haram sampean poso teng mriku kecuali mbok sambung kali sak derengi misale tanggal 15 poso atau tanggal 16 poso mboten masalah atau sampean isih ditanggungan qada terus mbok pasani teng 16 Sya'ban mboten napa-napa. Paham ya? Kala, paham napa tireng? Asalisu utawi kang kaping telu iku al-makruhu, iku dimakruhakan poso sing makruh. Ka ifradi yaumil jum'ati kaya dene ngiciaken dina Jum'ah awis Sabtu atau Sabtu awil Ahadi atau dina Ahad
bisiamin kelawan apa iku jengene poso. Jadi poso dina Sabtu tok atau dina Jumat tok, ngene iki hukumipun makruh iku jengene ifrad yaumil Jumat awis Sabti awil Ahad bisiamin. Wasiyami dahri lan poso dahar poso setahun terus saliyane iden ayami tasyrik. Kala napa iku jengene liman kedue wong. Jadi siamu dahri makruh ya. Nak pasti no tasyrik, pasti no iden haram. Liman gede wong khofa kang wedi sapa man dororon ing kemlaratan au fauta jeng. Au fauta napa fawata? Tengene nusoh kula sitoe fawata jeng. Au fawata hakin nusoh sitoe. Atawa ing pote hak. Jadi bagi tiang sing kuatos nak poso terus kok madarat awake atau hak-hak sing wajib akhirnya tertinggal pi hukume haram makruh nak ngoten ning mboten kene. Arabiu utawi kang kaping papat makruh ya ni iku somu tatawui utawi sing kaping papat iku poso sunat bahwa te somu tatawu iku somu Arafah. Jadi ana sing wajib, ana sing haram, ana sing makruh, ana sing sun sunat iki macam poso jo. Nah poso sunat iku apa bahwa te somu tatawu iku somu Arafah ta poso ing dalam dina Arafah li ghairil haji kedue sakliyane wong sing haji. Nah bagi selain wong haji, nah wong sing haji sing apik pasti dina Arafah mboten usah poso. Wa somu Asyura alan poso ing dalam dina Asyura. Asyura iku tanggal pira Miftah? Sulapa. Lah ngene kok, Nduk, jarene Asyura itu tanggal 10 Dzulhijjah. Benar? Benar, Nduk. Asyura itu jarene cah kangkang iki 10 Dzulhijjah. Benar. Sebenar. 10 Muharram. Alah, ngono kok njaluk Rabi. Alah, alah. Ron, delok niki dulu. Asyura kok 10 Dzulhijjah. Iki ilang kabeh nak berdikai mulai. Kakean aplikasi. Qalal mu'allifu rahimallahu ta'ala. Wasomu tasu'a'a. Watasu'a'a. Duh, aduh, cung. Iki apa? Lan poso dino tasu'a. Tasu'a itu tanggal piramin. Bila apa? November? Muharram. Wal hadiya asyara lan masani dino kaping sulas minal Muharram. Iki sunat kabeh jo. Poso tanggal 10 Muharram atau tanggal 9 atau tanggal 11. Wa saumu sittin lan poso 6 min Syawalin. Walaupun gak langsung jo. Misalnya tanggal 2 Syawal ki gak kesempat, saiki lagi sempat. Mulane ra apa-apa saiki sesuk poso. 6. Wis poso ora? Sampun, entuk piro? Pireng. Kuwi min. Dereng, dereng berarti apa min? Nanti nanyar masanya anak ini, poso ngono lho. Reza, bon. Dereng, kita minta. Cah lanang orang yang poso. Cah wedok, sampai naki poso kabe. Tenang tuh. Gak ada yang gak, kecuali yang khed. Bener, Masya Allah. Ojo kasut, Zah, gue. Kasut kepingin ngelakuin, ya rasa Masya Allah. Masya Allah, menedak. Iya, Ran. Cuma, Saran. Boten. Jadi apa poso kuwe sing ganduli. Qala al-muallif rahimallahu taala. Wisanu lantin sunataken. Bojoku poso ron, bayar tapi. Bayar utang. Kawe itu ya ngono ya bayar utang ya niati situn min Syawal. Wong lanang gara-gara gak di utang akhirnya gak tau poso. Wisanu lantin sunataken apa tawaliha nuli-nuline iki situn min Syawal. Bil idi kelawan id riyoyo. Sing apik ngoten dadi langsung ya ketemu kalian id tanggal kali. Wasomul ayami almasani piro-piro dino. Al bidi kang padang-padang kabeh. Al ayamul bidi tanggal piro min? Duh. Lah kitab cilik lah ne dici min. Iki bare iki kenging sai nembel. Pulang nono omahmu. Apa oh, kala yaumul bidiki wa hiya uti al ayyamul bid iku asalisa asyara dino kang kaping 13 wa rabi'a asyara lan kang kaping 14 wal khamisa asyara lan kang kaping 15 mingkuli syahrin sae saben-saben wulan
wal ayyamis sudi lan masani pira-pira dina sing peteng-peteng kabeh wa hiya utawi al ayyamus sud iku as-saminu wal isrun iku dina kang kaping 28 wa taliyahu lan dina loro sing nyandingi as-saminu wal isrun sing nyandingi berarti tanggal dina kang kaping 29 kan kaping 30 dadi sunat miftah masani dina sing padhang tanggal 13 14 5 sampai dino peteng yaitu 28 29 30 faidatun la yushtaratu wa ratin syaratakan fi shaumi tatawwu'i ing dalam poso sunat apa tabyitun niyati nginepaken niat lho nginepno niat mboten pareng kok mboten pareng ora disyaratno teng poso sunat ya dadi nek poso sunat niate ora kudu nok bengi wala ta'yinuha lan ora nak yen iku niat wa'al nertentokno iku niat nawa itu soma ghadin lillahi ta'ala cukup jong iku nak poso napa sun gak kudu takyin wa man talabbasa utawi sapane wong iku lamun menganggu mengaku ini nglako lakoni sapa man bisa mitatung iklawan poso sunat falahu mongko iku tetep kedue man itmamuhu utawi nyempurnakaken iku somitatawu walahulan iku kedue man kat uhu jeng rakit uhu kat uhu utai mutus somitatawu wala qada alan ora ana qada iku wajib alahi ing atase man maksude nek ke poso sunat iku tersah sampean kenek mbok sampurna kenek sampean moga ketika sampean moga ora wajib qada paham ya kurang biro jeng sesuk katam tara si loro telu apat, birah,